Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak kados tasih do ngeleh. Wong sembarang wis mepak kabeh kok ya. Pak salam ngambung Ka'bah. Cakep. Sing jawab salam muga-muga urupe berkah Allahumma. Amin. Pak salam nyambel terasi. Apa ya ana masa welangan nyambel terasi? Ana. Sing jawab salam muga-muga panjang umur akeh rezeki Allahumma. Amin. Yang kompak dong jawabnya. Ya. Kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Bae kok meneng bae. Oh nang ati. Pengajian apa piye rumasamu? Petahlil. Ya. Sembah nuwun kepareng ngaturaken puji syukur alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la haula wala quwata illa billah ma ba'da. Nuwun kawula nuwun. Kasugengan karaharjan ka tentreman miwah kalujengan. Mugi tansah mbabar ing pangaripun mantuk ngasanipun putunipun para rawuh sedaya. Para alim, para ulama, para kiai, para haji mandhapipun para santri ingkang rinten lan dalu tansah sumandhing kitab suci minangka dados kiblat ing manambah marang ilah ira ingkang satuhu kula pundi-pundi sesabda pangandikanipun sesepuh pini sepuh aji sepuh pepunden priagung pangemban pangembating praja putripun Bapak Kepala Desa telah perangkatipun ingkang satuhu bagya mulya ingkang mengugati saking putripun Ibu Sriatun dalah putripun Mas Prasetyo ora Prayetno lho ya Prayetno kan yoga boten supen putripun para among tamu among karya para kanca kadang-kadang muda tarune kinasih kepareng nuwun ngaturaken wilujeng siang para tamu sugeng rawuh sugeng pinerakan kanthi mardikane penggalih sugeng pinanggih malih pawiyahan pahargyan siang mriku para kanca para kadang saking seni Jawi seni budaya Jawi ya nguri-nguri budaya Jawi lumantar sahita campur sari ingkang kepareng mijil saking aladan wilayah Dukuh Ndampit Kelurahan Kalimati Juwangi Boyolali ingkang dipun pandegani ingkang dipun pimpin ingkang dipun mandori peseripun Mas Baguse Santoso SH berarti sekolah dhuwur menika ingkang nyekpeng nika Orjen Gong sing ndi? Ya. Dados menika para kanta saking Sahita Campursari sing duwe Sahita sapa, Cak? Santoso. Nah, lah besane rawuh besane ya piye jajal ngene iki. Biyen ya, ora apa-apa. Heeh. Ben alase ben kesane mlebet. Panjenenganipun para kadang pisan ingkang sampun siaga rawuh wonten ing wedal parigyan siang menika dalah sak rombongan. Ingkang kepareng mijil saking wilayah Laladan Sambi Rembe RT 9 RW Kali Jambe Sragen Asri nuwun kepareng ngaturaken minangkani saking diberi kang ngambukati Ibu Sriatun Sagotra anamung sugeng siang para tamu sugeng rawuh sugeng pinerakan kanthi mardikaning penggalih lumantar para kanca pahargyan siang mriku Sahita Nyampur Sari ngrawaken Widawati cacah setunggal kalih 3 sekawan Widawati catur manunggal dadi siji monggo katur jumeneng peseripun Mbak wonten Fleksi Minawati katur jumeneng
Mbak Pleksi sehat ya, semangat ya. Semangat Kang Mas. Nggih. Subsidi iki ora iki? Mboten. Iki ora disubsidi negara ya? Mboten. Oh, mboten. Nggih, Mboten. pun. Hah. Jangkep Widawati angka kapindho menika tasih prawan ting-ting nembe apa ya jenenge? Ya kuwi lah pokoke. Lah sotenge montang-manting mesake iki. Rono ya rene. Amit lho, Bos. Nggih. Monggo Dede Helna katur jumeneng. Semangga. Sepida malih para tamu katang besan sugeng rawuh sugeng pineraan kanthi maratiane penggalih. Jangkepipun Widawati angka 3 menika wonten Tante Girang. Ya ya kuwi. Monggo wonten Tante Ana Bayu riyen. Bude. Bude. Ya. Sehat? Sehat ya? Sehat Mas. Alhamdulillah. Setunggal kalih 3 jangkep sekawan Widawati. Nonton penganggone ya wis kaya original, klasik zaman biyen. Lanang mbok wedok ya aku ya urung cetha. Mau teko kok ya. Kamar mandi ini sebelah ndi, Mas? Sebelah mriko. Lho kok ngadeg. Dong. Nemenah iki marah Harna. Erna iki lho. Kae lho, Mbak iki lho. Teka. Jenengan lanang mau wedok, Mbak? Ora kuwi ya. Mau ki cah cilik lanang kono mau. Kuwi wong nang mburimu kuwi lho. Ora kuwi. Oh. Lah, dalan dan iku. Iso-isone iki Erna iki tekoke. Mbak cantik enggak, Dek? Iya, yang ini loh. Cantik enggak? Ngono kok iso ditekone iki lanang apa wedok to, Mbak? Walah Gusti. Lanang ya? Lanang. Ha iya. Saumur-umur Erna lagi iki dikira banci. Kerubung ini. Matanya lho ya. Teka-teka ora ngees ten. Mbak, jenengan lanang mau wedok? Lah dalah. Sembrono. Iki lho sing asli ora wedok iki. Nek kuwi wandu, Mas. Monggo. Wonten Dede. Sapa kae, Mas? Ira Patingena. Monggo. Asli no Mas. Mosok. Jajalnya wani ora yo. Rawani aku. Aku ora rangkepan blas kok piye Lah jajal. yo, sing asli kene ya pinter adik-adike sing dikira banci kene ya bener Yo sampe rada kok ngono. Oh iya to. Pirang-pirang kene kita iki aku. Semangat. Semangat. Oke. Nggih, para kanca ngaturaken matur sembah nuwun sinengguyung siang punika. RF Audio Sound System Guntur Demak. Kaliput video syuting Sinta Sugeng Makarya. Semoga pambukaca sahita